Coba
Jangan nong kaliya kiprah wis cocok benyan reya pranyata gawe gembira ing alor bali terus iki amar kokora kumpul siyo gambar aku melu apa ento siyo sagelase aku melu salawase
Gus gawe rebutan iya ae takon sarta rukun akeh wong kayong-yon dadi srana iku tetajamu ngewiji ing panemu condong ing kartu yo Yeah.